Malam hari ini apa yang Anda nanti dan Anda tunggu ingin bertemu sang pelantun tembang gemblengkan ayu kita sebatas impian dan juga Pacek Mateng. Tentunya malam hari ini pengobat rasa rindu Anda yang sekian lama Anda nantikan. Jangan Anda melihat di aplikasi YouTube saja ataupun media-media sosial lainnya. Dan ternyata malam hari ini bertemu, bertatap muka langsung dengan artis yang sudah meramaikan di kancah belantika musik kota Cirebon. Dengan hiasan lampu gemerlap menerangi pentasnya Arnika Jaya, yang mana akan hadir menyapa Anda di tahun yang luar biasa kini. Arnika Jaya meluncurkan album terbarunya, di antaranya ada Wong Ala, Dirangkul Singguri, Laki Males, Juragan Bebek. Tentunya akan menyapa Anda prima donanya Arnika Jaya. Yang jauh segera Anda merapat, yang sudah merapat kembali Anda mendekat. Kuberi sebagian bersama persembahan dari Jel, Ayu, Adib, Arnika. Yen tak sawang tentunya nyawang mengdubur rasanya indah, rasa urip bahagia. Serah diiringi hiasan lintang kelawan bulan. Tapi yen nyawang mengesor rasanya urip suran, senajan pribadi kula menending jagat ketengah ramaian. Tapi yen atib lagi belenak pikiran sing lagi ngurungsan tetap ora daya. Hari mau ke siraki bunga, waya nebakin siraki sedih. Nang apa sebenernya sih? Tambleng, pribadine kula iki asline duwe beban pikiran lan penderitaan sih. Ora sanggup kula sanggup. Ya aja kaya konon, wong urip bebarengan bebaturan kok kudu ngerti satu sama lain. Bakal ana masalah ya cerita ngomong. Apa sampean bisa dititipi kanggo curhatane kula? Ya karo siapa maning to li karo pikiran. Apa sampean bisa njaga perasaan atine kula sing lagi blendak gandang sengsara? Ngomong apa kate bisa bantu? Yen ugane kaya golon gambleng, pribadine kula iki ngrasakaken kesedihan duwene wong wadon sing suci cintane, sing tulus murni kangge membidah rumah tangga sing samawa. Terus masalahnya apa? Sing dari permasalahan apa sampean durung gak weruhi? Lantaran iwal siji gambleng, terhalang cintane kula maring nok anik. Karena doa restu saking wong tua. Karena apa sing dari kaitane? Apa sih? Isun ngerasane wong blesak, wong melarat, sing ora pas kanggo mbahagiakaken nok ati. Kuna anak wong sugi. Justru ning lebaguan. Apa maning sing dari wong tua? Wis duwene pilihan sing tepat kanggo anake, sing bisa mbahagiakaken. Isun apa daya? Mungkin ning lebagian tunggul payung sing dari cerita. Tunggul payung sing dadi saksi bisu. Isun arep ninggalakan pribadi nenokane. Bener. Daripada sira nyandang wirang mengkone, masih mending mutusaken dinakin be. Jam kian detik kian. Ya. Sampean sing dadi saksi. Saksi ni. Bukan nokane kula di pribadi nekula sampeaken gambleng. Aja kula di pribadi nekula. Pilihan sing dari pilihan wong tua supaya uripe bahagia. Isun arep lungas sing adoh ninggalakan ning tapak iki. Selamat tinggal, ikhlas apa sing dadi belahannya jiwa. Oh ya wis. Selamat tinggal gambleng. Bener. Oh cinta ngora kudu duwe ni. Ni kudu memiliki. Kaya nangis. Sejeroning hati banyu mata samping berpengaruh.
Ilatnya masih teles gini. Sing dadi idaman, sing dadi pujaan ati wis ninggalakon senok. Dadi ya wis nok, jare kita mah bener wong tua ngomongku, mendingan ga nurut ning wong tua nok. Milih bae pilihane wong tua, mbok menawa bae senok ki uripe engkone bahagia. Ora bakal sukun beman wong liya duh anduk saya ajari kulan bimbang kakak pasti emang sampai ning akhiring jaman. Pengucape wong lanang ada percaya no malingane ilat langka balunge kosi enteng pisang ajar agulan bimbang kakang pasti emang sampai ning akhiring jaman. Nok, kula dudu sekedar janji kakang geng ucap. Naging bakas senok pengen weruh buktine saking pengucape kakang. Gelem beli senoke. Lantas apa sing bisa dadi buktine kakang? Ya kawinan disit supaya senok weruh buktine kakang sayang apa orane. Idi, gampang temen wong ngajak kawin. Ya gampang, 1,5 juta beres nih. Ya lah, 1,5 juta kawin apa? Kawin apa 1,5 juta? Ya pengen kawin kiai. Durung nanggap arnika jayane, durung riasane, durung belanja uang dapuri. Gampang. Gampang soal kun manok. Lamon senoke pengen beneran karo kakang. Tak tanggap akan Arnika Jaya. Sobut bocak ini. Yakin beli. Gobyoge kang regane istimewa. Najan oli kredit gano. Aduh. Maka kredit maku anggerang reku lasing belum bayari kukang. Wiskala kulama trauma ning wong aja lana. Ngomong trauma wong ayu. Sebab cinta tidak pernah mengajarkan kita untuk menjadi lemah. Nang apa terciptane manusia? Nang apa na senok? Kenang apa? Ya karena na cinta wong ayu. Karuan anu memang. Nyerap wis kawin bae karo Aang lah. Daripada karo kabuntelan nasi padang. Ya lo. Iya karuan anu memang. Tapi kan kula beli weruning sampean kaya ngapa perwujudane? Gede ta cilik. Lir ibarat kaya pemain sinetron Aldebaran. Pema Aldebaran bokat. Setan meluan bae bocah blesak. Iya wis. Berhubung pernikahan adalah ibadah. Ah. Bakal wong ibadah kudu ikhlas menerima. Jadi kula tujuannya luru pahala, kula tujuannya ibadah. Nah, ya kula nerima apa nane sampean daripada kula nemu bajir nganggur be terus-terusan. Wis mah jagate pengen rendengan iku. Aduh. Anginnya lagi gede bae. Ya wis ayu bokat pengen kawin makan. Iku. Disi sampean iku. Iku. Wong ngajak kawin ora mendongol mendong.
Engko maning jari kita mah. Atep kira ini tak antem ki sira. Durung apa-apa acan. Crungu bocah. Dadi bocah gin sing gawe rusak uripe wong kebahagiaane manusia. Oh siji maning nang. Dadi bocah kian sing gawe sengsara ning badan kula. Kurang santer nang. Dadi bocah kian sing kurang ajar. Kita ki dudu apa-apa ikhlas sira ki kawin karo anik ki. Iya bocah. Sing beli ikhlas ngarani kita ya buntelan nasi padang. Los mono wong Loh. Ana apa nang? Reang sing remuk, bocah sing nemu gini ya. Ana apa sih? Ana duit nepluk sing kradus. Oh, si kaget. Bocah ki pintar memanfaatkan situasi. Bapak-bapak, ibu-ibu, bocah ken diarani nas buntelan nasi padang ora terima. Ya iya. Bahkan nasi padang ku sing kenene rada gede, menene cilik merekecet. Oh. Sesama gede aja saling mendahului. Wandi, sekin inyonge rasa pegel. Isone pengen istirahat. Alah ora campleng temen. Saja ngomong baik gak? Ngomongnya campleng pegel. Ora campleng. Isine panturu. Kita mah kaget bokat bocah ku ngarep nyomot apa blur. Bocah kun sing awan mula sing lagi apa ngaku kelambi kuning ya nang? Oh dipira nang mau ku. Iya. Paling getap nih kan, bocah mangkinin ki cerdas, berarti iya. Bisa memanfaatkan situasi. Orladi ini jaga repung tuan, garap tukaran melos, yang penting kita menghasil. Iya bener nah. Ya. Bener, los je tukaran madudurusannya kita, sing penting hasil. Bokat maning ondre anakku punya tak apa, garap ngusah beli orang ngemet duit. Pinter singawan mula, tak titeni bocah kuwenku. Yakin. Lamun ning film ka anu ucil, ning tuyul dan bayul ka cerdik ka keotak. Cerdas kudu. Iya. Wilujeng dalu, wilujeng kapanggih malih sareng Arnika Jaya teng riki, spesial masih kangge keluarga besar hajat sekeluarga. Minangkane Bapak Warnita, Bapak Pliur, Ibu Reni sekeluargi, kangge senok sing di Rosule niki wonten senok Ayu Agustin. Kangge masyarakat warga desa Tunggul Payung, Blok 2 atau Blok Dampiang, sekabiane mawon. Kangge mamaku sareng aparatur desa setempat beli wonten. Mama Lurah Rudi. Kangge Mama Lurah. Kangge Bapak Tim Keamanan sing pun hadir. Matur kesuwun sangat. Bos Tanah Sumonggo, Merah nok aja gelalu. Bos Tanah Merah minangkane Kang Belang. Terus apa maning mas? Kanggo Bos Bayem. Bos Bayem. Ayai Bintang sing duwe mirino. Bayem. Ayai Bintang kesuwun. Kaose wis nyampe enganan. Ayai Bintang sing duwe miringno. Wis nyampe. Kita mah yo ngan size ukurane normal. Bakat Dika mah size beli normal ya ya. MM kita M. Sira mah promosi bae. Ndak kaya uang rusak ngono. Nok ajang ladeni bocakin ayo mancing nok. Ayo mancing nembang maksudnya. Berdarah bibirku ramos. Nang apa sih sirane? Kecocos atau mau kemik? Alhamdulillah. Bokat kecokot rangda. Rangda menjaluk maning. Ang tulung gak ang dodok aja kene nimpale angel. Semoga ini spesial kangge wong Tunggul Payung. Kangge Bapak Warnita Ibu Reni sekeluargi. Sebelum saya penuhi request dari rekan-rekan, sedulur-sedulurku semuanya.